العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم اهدنا بالعلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa idza sami'ta al-mu'adhdhin faqul mithla ma yaqulu illa fil hay'alataini faqul la haula wala quwwata illa billah. Wa idza sami'ta lan ing dalem nalikane krungu sapa sira al muadzina ing wong kang adzan faqul monggo ngucap sira mislama ing sepadane perkara yaqulu kang ngucap sapa muadzin illa fil hay'alatain kejaba ing dalam lafaz hayya 'ala loro. Fakul monggo ngucap sira ing pengucap la haula wala quwata illa billah. Wa fit taswi bilan ing dalam ucapan as-shalatu khairum minan naum. Sedapta ing ucapan sedapta ing lafaz sedapta wa barilta lan barilta fa idza faragta monggo ing dalem nalikane rampung sapa sira min jawabi sang jawabi adzan fasalli monggo maca sholawat sira ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa qul monggo nuli ngucap sira Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wa darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladhi wa'ata innaka la tukhlifu mi'ad. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita saya saja kita membangun nikmat arupi saged akan majelis numbrek pangartosan majelis numbrek ilmu dalam rangka insyaallah numbrek ridane Gusti Allah taala salajengipun ngilangi kebodohan nderekaken niatipun para salafun shalihun tiang-tiang ingkang sampun ruyin-ruyin nyontoni niate kados ulama-ulama ingkang ruyin-ruyin. Teng zaman akhir menika ngaos niku mboten saged dipun niati aneh-aneh. Ngaji kok kepengin dadi wong alim niku nek mboten mondok niku amrat sanget. Nek mboten mondok mulazamah atau film gini guru niku amrat sanget. Napa meneh kok sampai ngaji ben duwe jamaah kathah utawa ngaji ben dalam rangka wong bodho-bodho niku ben manut niku pun salah sedaya. Salah kaprah sedaya. Zaman akhir ngaten niki niat ngaos ingkang paling realistis, paling saged dipun tampa akal kita sedaya niku ben ibadah mantep ngoten mawon. Ibadah mantep. Kados ingkang wonten teng kene babagan masalah salat. Mulai dari
Qabliyah ingkang dalam rangka menyongsong kehadiran salat. Ingkang sepindah nggih menika nalikane wonten azan. Azan niku Nidaur Rahman, undang-undangane Gusti Allah tenggene kawulane supaya dan aki-aki madhep nek nggone Gusti Allah. Lan tiyang salat niku padha karo wong sing salat padha karo wong sing ngomong kalih Gusti Allah. Di lafaz alfadzus shalah, lafaz salat niku nek kita angen-angen niku maknanya padha karo kita niku nembe ngomong-ngomong maring Gusti Allah. Beden kalih Quran. Quran niku kalamullah. Nek kita maos Quran padha karo kita diomongi kalih Gusti Allah. Sing ngomongi kita niku Gusti Allah niku kira Quran. Status Quran niku kalamullah, omongane Gusti. Itu kalam niku sama omongane Gusti Allah. Nek maca Quran padha karo dijak omong kalih Gusti Allah. Tapi nek salat kita ingkang ngomong kalih Gusti Allah. Maca Quran kalih salat nggih dua-duanya ibadah keren. Jadi kan ngomong kalih renceng aku tak pengen ngomong karo pangeran. Ini gimana nih? Berarti ngulangi salat. Utawa aku mau diomongi pangeran, diomongi Gusti Allah. Maknanya bar maca Quran. Keren sangat. Ono kawula kok bisa ngomong karo pangeran utawa diomongi kalih Gusti Allah. Dalam rangka menyongsong ibadah shalah niku wonten azan. Azan niku sunnah hukumipun dipun syariataken sejak zaman tesih wonten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manane boten syarat ingkang mutaakhir, tapi syarat ingkang memang dari awal sejak ada salat pun beberapa waktu iki wonten sahabat ingkang dipun impeni melafadzkan al-fadhus shalah undang-undang dalam rangka sembahyang. Yang ternyata saderengipun sampun wonten ibadah-ibadah kaum para nabi sing samawi sakliyane Islam niku nggih ngoten. Wonten sing cara ibadah niku tutuk-tutuk, ana sing undang-undang ibadah niku karo lonceng. Akhirnya karena wonten sahabat sing maturaken nggih maturaken ngimpine tenggene Rasulullah dan Rasulullah teman setujui untuk dijadikan sebagai bahan memanggil sholat. Akhirnya adzan ditetapkan sebagai panggilan untuk melaksanakan sholat. Niku buatan sunnah qauli, buatan sunnah fi'li, tapi sunnah takriri, sunnah ketetapan Kanjeng Nabi sing sabenarnya buatan secara langsung dipun dalaken oleh Rasulullah, tapi ada sebuah kejadian sing akhirnya dipun terima oleh Rasul dan ditetapkan sebagai syariat di dalam memanggil tiyang sholat. Kenatan niki termasuk nidaur Rahman ya, undang-undangane pangeran. Mula kawenanan adzan niku penting sangat. Kan tenggene setunggal kaul man la yujib da'iyal adzan atau kama qala kuifa an yakuna fi akhiri soal khatimah atau kama qala. Bahkan ana tiyang sing gak gelem jawab adzan itu dikhawatirkan benjang tenggene akhir hayatipun pecah kanthi suul khatimah. Niku ada. Lajeng tenggene zamanipun sahabat, niku sahabatnya protes tenggene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing adzan niku kok mung setunggal. Sing liyane pripun? Jak ganjaran dipek karo mung sing adzan tok. Mula Nabi niku dawuhaken nek ana wong adzan niku kan niroke sama persis kados tiyang adzan. Takbir nggih. Allahu akbar maksudnya Allahu akbar. Syahadat nggih mekaten.
kecuali tenggene lafaz hayya 'alas shalah hayya 'alal falah. Menika dipun gantos kanthi lafaz la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wonten gantose. Dipun gantos la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Banjur tenggene lafaz adzan subuh niku wonten as-sholatu khairum minan naum. Iku dipun gantos sodak dijawab kanthi jawaban sodaqta wa barilta wa ana ala dzalika minasyahidin. Sodaqta wa barilta wa ana dzalika minasyahidin. Mangke nek sampun adzan lambung niku dipun perintah maos sholawat. Sholli ala nabi, maosaken sholawat ing atase kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Summa qul banjur ngucap donga Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wa sholatil qa'imah ati sayyidina Muhammadan wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatil aliyah aliyatar rafi'ah wa ba'asu maqamam mahmud alladhi wa'atah innaka la tukhlifu. Iki ndongaaken teng ngene zati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adzan niku undang-undangane pangeran, tapi dongane niku diaturaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya donga kita teng Rasulullah niku cara logikane Rasulullah niku tiyang ingkang sampun sempurna, sampun boten butuhaken napa-napa, tetep didongaaken. Iki nek cara madzhab kita nggih, kita niku maknane donga Rasulullah niku karepane padha karo wong sing mlebokno banyu nek nggone wadah sing wis kebar. Saya diiseni, saya muntah, saya ditambahi, saya muntah. Karepe piye? Karepe ben balik teng ngene sing donga. Karena Rasulullah sampun penuh kalian kesayangan, mila kita tawasul wasilah dumateng Rasulullah ini dalam rangka ben keberkahan kembali teng ngene sing donga. Maka sing didongakno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Donga niku diparingi Rasulullah tapi balik teng ngene sing donga. Karepe mengatakan di samping mengatakan wonten jeda jeda maqamun doa allati la yuraddu alaihi. Tenggene antara adzan kali iqamah niku mangsa-mangsa sing donga niku mboten ditolak kalih Gusti Allah. Mboten ditolak niku dereng langsung kok diijabahi niku mboten, tapi cara proposal niku mlebet. Mboten dipetawan sol, jenengan mengajukan proposal tenggene lembaga tenggene Gusti Allah niku mau ditampi kalih Gusti Allah. Senajan dereng istijabah. Senajan dereng dipun ijabahi kalih Gusti Allah, tapi mau ditampi. Maknane kapan-kapan insyaallah niku mustajab. Dipun mau ditampi kantor di ACC dipun kabulaken kalih Gusti. Iku si napa mangsa antara adzan kalih iqamah. Iku mangsa-mangsa sing donga niku mboten bari dipun tolak kalih Gusti Allah. Pasti masuke teng ngene Gusti Allah. Kanten mangke istijabah kapan-kapan nek mun pantes, nek mun layak, nek mun Allah kersa nanti dipun ijabahi kalih Gusti Allah. Pamina du'ai al-waridi fi hadzal waqti lan iku setengah saking donga kang tumeka ing dalam ikilah waktu. Utawi Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Termasuk donga sing kuwarit berlaku antarane adzan kalih iqamah. Niku donga Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Donga niki niku donga sing berlaku
sing kewarit saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aslinya dongane nggih bebas, antara adzan kali iqamah itu dongane bebas. Cuman dongane kreasine kita niku mboten bakal ngungkuli kesayanane dongane Rasulullah. Mesti luwih apik dongane Rasulullah. Nek melu derek Rasulullah nggih pasti apik luwih apik dongane Rasulullah. Senajan kita gadah hajat kata, kadang-kadang gadah kreasi donga ingkang macam-macam. Tetap apik luwih apik dongane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kene umpami itu nek kalau ada longgar niki dipun waos dipun tambahi donga-donga hajat kita piyambak. Dipun lebetaken teng kene antara adzan kali iqamah. Faslun ay hadza faslun wa 'alaika bil mubadarati fi sholati awal waqti bi haitsu la yu'adhdhiru mu'adhdhin kulli maktubatin illa wa qad tawadda'ta wa hadarta fil masjid. Wa 'alaika lan takono sira bil mubadarati kelawan aki-aki bi sholati kelawan salat awal waqti ing dalam kawitan waktu bi haitsu la yu'adhdhiru ing dalam sekirane kelawan sekirane ora adzan sapa al muadzinu wong kang adzan likulli maktubatin maring saben-saben salat maktubah illa wa qatawadata angin hale teman-teman wis sira wa hadurta lan hadir sira fil masjid ing dalam masjid. Salat niku tenggene awal waktu itu sangat dipun peti, sangat-sangat dianjurkan melambai salat tenggene awal waktu. Karena awal waktu itu ridwanullah termasuk sing nglakoni salate awal waktu ansal ridane Gusti Allah. Sing nglakoni akhir waktu niku Allah untuk ngapurane Gusti Allah. Derajat ngapura kalih ribuan ridho niku luwih gedhe, luwih dhuwur derajate ridho. Itu niku maknane seneng. Wong kapan disenengi niku ora terima salah di ngapura, tapi sak jalukan-jalukan itu dipun paringane. Iku wong nek seneng. Tapi nek wong di ngapura durung mesti seneng-senengan iku dipun paringane karo Gusti. Itu bedane kan. Lah wong sing durung nglampahi salat awal waktu itu gadah potensi entuk ridhone iso disenengi kalih Gusti Allah. Waqat qala alaihi salatu wassalam Nabi Muhammad didhawuhaken fadlu awal waktu utawi kawitan utawi utamane awal waktu ala akhiri ngatasi akhir waktu fadlul akhirati kaya utamane akhirat al dunya ngatasi Rasulullah dawuhaken utamane salat ing dalam awal waktu niku ngungkuli kaya utamane akhirat ngalahake tenggene dunya. Sangat jauh lebih perbedaan antara dunia kalih akhirat. Wa alaika lan kepala siratul muhabbati kelawan kersa ala sunah ing atas sunah-sunah awal ibadi kang urut allati arsyada kang tunai surah syarah syariat ila kini atas melakukan sunan qabla al-maktubati ing dalam saat durunge maktubah wa ba'da lan saat dari maktubah wa dalan dia siraan tusahila ingin no dukambang sirati tarki syai'in kelawan dengan suci-suci minha sanging sunan wa ma fata wa ma utai perkara fata kang kepotan apa maka istilah tidak sangking sunan bi udrin sebab udur pada dan mengatur istilah di pada kelawan ngomongin ma kita dipun seperti dipun taklif selalu menjaga ngelambai sholat-sholat sunnah rawatib. Sholat sunnah rawatib itu sholat sing kandel marang sholat wajib. Wonten salat qobliyah, wonten salat maknane keberadaan qobliyah kalih ba'diyah niku
level lain itu biasa ngandhape salat maktubah. Wong piyambake kandel kalih maktubah. Saking pentingnya, saking istimewanya derajat qobliyah ba'diyah itu umpama kok kita lali utawa undur boten nglampahi qobliyah ba'diyah itu saged dipun qodhoni. Tenggene sepinten sedalu niki wonten waktu-waktu sing kita niku haram nglampahi salat. Haram nglampahi salat sing laisa lahu darus sabab, sing boten gadhahi sebab. Wonten wekdal-wekdal sing kita niku haram nglampahi salat sing salat niku tidak ada sebabnya. Contohnya salat sunnah mutlak. Salat sunnah mutlak itu salat sunnah sing boten terikat kalih napa-napa blas. Mangke kudu salat sunnah mutlak niku sah. Artinya ngoten. Kapan saja, di mana saja kalau pengen salat sunnah mutlak niku sah. Wonten ganjarane. Cuman di 5 tempat nih waktu niki mangke wonten salat sing boten sing haram dipun laksanaken. Termasuk salat sing laisa lahu darus sabab, sing boten gadhahi sebab. Contohnya salat sunnah mutlak. Contohnya pas wayah letake matahari. Pas metu-metune matahari niki lho niku boten angsal salat sunnah mutlak. Utawa pas wayah matahari niku gingsir. Apa menggok sithik tenggene tengah-tengah niku terus gingsir sithik niku haram nglampahi salat sunat mutlak. Utawa pas matahari surup tengah-tengah surup kerek separuh kerek sithik ketinggal niku haram nglampahi salat sunat mutlak. Keranten niku laisa lahu darus sabab, mboten gadhahi sebab. Tetapi umpama kita kok badhe asar. Badhe asar niku mboten wonten ba'diyah asar niku mboten wonten. Tapi qobliyah asar niku wonten. Qobliyah asar sing dereng kita sempet lampahi tenggene sadurunge salat asar niku saged dipun qodhoi tenggene ba'diyah asar. Bar salat asar jajane kan mboten ba'diyah. Tapi kita tetap angsal nglampahi salat qobliyah asar sing dikodhok dilampahi sakwise salat asar. Berarti niku termasuk darus sabab, salat sing gadhahi sebab. Niku saged dipun lampahi keranten memang posisine rawatib qobliyah ba'diyah niku sak ngandhape salat fardu. Salat makruh. Bahkan tenggene bulan Ramadan, katose mun nate kula antunaken, tenggene bulan Ramadan niku qobliyah ba'diyah niku sing senajan cuma 2 rakaat niku ganjarane ngumpuli salat tarawih sing 20 rakaat. Salat tarawih niku ganjarane wageng sangat. Karena termasuk qiyamul lail. Salat qiyamul lail itu nggih salat dalu sakwise salat isya niku namine qiyamul lail, termasuk salat tarawih. Niku ganjarane ageng sanget. Dipun ramekaken niku sejak zaman Sayyidina Umar. Zaman Nabi niku menonton, cuman buat full. Dipun ramekaken tenggene zamanipun Sayyidina Umar. Niku ganjarane kuwat sanget. Keranten qiyamul lail fi syahri Ramadan itu masuk ke Kanjeng Nabi. Man qoma Ramadhana imanan wa ihtisaban niku sak teruse nggih. Niku masuk dawuh Kanjeng Nabi sing ganjarane niku saged dipun sepura sedaya dosa-dosa. Senajan ganjaran gedhe, rakaate kok cara kita Ahlussunnah wal Jamaah nah yen kurang 10 rakaat terus sing mboten bandingi ganjarane qobliyah ba'diyah salat isya. Terus kalah kalih salat sunnah rawatib. Keng napa kok kalah? Keranten salat sunnah rawatib niku mujma' alaih. Keabsahannya sudah betul-betul dipun setujui oleh Nabi, para sahabat sedaya niku setuju niku wonten. Dan memang masyhur dipun syariataken.
Tapi nek salat tarawih niku nembe jumlah rakaat niku momong mukhtalaf fi. Dipun sulayakaken dening para sahabat. Beda-beda ana sing 20, ana sing 8, ana sing ahlu Madinah niku malah sampai 30. Itu wonten. Niku salat sunah rawatib saking dhuwure pangkate salat sunah qobliyah kalih ba'diyah. Soale piyambake kintil kalih salat wajib. Sehingga umpama kok wonten tiyang Ramadan para masjid, para musala nggudak tarawih 20 rakaat tapi mboten nglampahi qobliyah ba'diyah niku rugine gak kebudanan. Rugine ana. Nek cara gelem milih akhirnya kan nggih ngoten. Luwih apik nglampahi sing rakaat daripada sing tarawih 20 rakaat. Soalnya ganjarnya kan kalah kalau sing rakaat. Cuman karena tarawih yang gede ganjarannya, cuman ganjarannya buat sakit banding karena ganjaran yang sunat. Namun ngantos kita naik tarawih, kebetulan jamaah masjid, jadi kesempatan qobliyah meninggalkan sholat sunnah wajib. Sampai tarawih mawon kalah sing kalah apa? Nah kan dipun kodoi nek wonten salat sunat sing ketoke kepotan boten saged dilampahaken undur mila di sak wayah-wayah mangke dipun kodoi. Wa alaika lan tapa sira bil khusyu'i kelawan khusyuk fi sholatika ing dalam salat sira. Wa huduril qalbi lan hadirati. Wa tahsinil qiyami lan bagusi ngadeg. Fatartilil Qur'ani lan nartil Qur'an. Wa tadabburi halan angan-angan qiraah. Wa itmamir ruku'i lan nyempurnake ruku' wa sujudi lan sujud wa sairil arkani lan sekerine pira-pira rukun. Tanggene salat niku dipun kita niku dipun tasrihaken dipun taklif saged nglampahi salat nek iso niku sak mirip-miripe kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi niku percontohan ingkang lengkap, ingkang sampurna, ingkang secara akli niku saged dipun tiru kalih manungsa. Untungnya kok Nabi niku mboten malaikat tapi manungsa, sehingga kita saged langsung mencontoh kelebihan, kekurangan, kesempurnaan ingkang dipun contohaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek kita mboten kepanggih Rasulullah, kita mboten serta-merta terus maos hadis Rasulullah niru niku mboten, tapi kita nderek tiyang ingkang nate ngertos salate Rasulullah. Ini punika para sahabat. Akite kita Ahlussunnah wal Jamaah niku termasuk napa nderekaken mazhabe para sahabat. Yang mana sahabat itu secara langsung melihat bentuk corake salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat sahabat Nabi salat, sahabat niku ningali dipun patekaken. Sahabat salat dipun tingali kalih tiyang-tiyang sang andhape niku para tabi'in. Tabi'in salat dipun contoh kalih tabi'in sak pengandap tabi'in sampai para ulama, sampai guru-guru kita, kiai-kiai kita mencontoh dari sadure guru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nika logika yang saged kita tampi dalam rangka meniru salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan salat Rasulullah itu dilaksanakan dengan dalam keadaan khusyuk.
Khusuk niku atine anteng, tenang. Hudurul qalbi artinya niku hadir tenggene salat. Menghadirkan hati di dalam salat niku sekira boten selewat-selewat tolak-oleh mikir keliyan. Wa tahsin yamilan bagusi ning gone jumenenge ngadeg ingkang sempurna jejeg nyontoh tenggene Rasulullah. Wa tartil qiraati macane sing tartil. Tartil niku macane boten kesusu. Macane pelan. Istilah tartil niku luwih alus daripada qiraat. Qiraat niku maknane maca. Tapi nek qiraat niku saged cepet, saged kalem-kalem. Nek tartil niku sak dhuwure luwih alus sama qiraat. Sak dhuwure tartil niku wonten tilawah. Nah tilawah niku macane kalem-kalem, keneng dienggo tadabbur angen-angen tegene manane Quran. Tapi tenggene salat itu ingkang dipun pekti niku boten tilawah, boten qira'atan tapi tartil, macane sing sedeng. Wa itmamir ruku'i menyempurnakan rukuk wa sujudi sujud wa sa'il arkani dan rukun-rukun yang lain-lain. Salat itu nek bisa sak lengkap-lengkape derek tuntunane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu salat kanthi khusyuk, artine ingkang tenang. Thariqatul khusyuk, dalane khusyuk niku ingkang paling sederhana niku salat niku nek saged angen-angen tenggene maknane bacaan ingkang dipun waos tenggene salat. Niku ulama mengatakan nek kepengin salat khusyuk niku teori yang paling sederhana niku angen-angen tenggene wacan-wacan sing diwaos tenggene salat. Senajan mboten paham maknane niku, umum mboten paham maknane secara gamblang niku salat tetep sah, tapi umpama kok diangen-angen maknane kali tenangan niku kualitas salatnya semakin bertambah. Kualitas ganjaran salat itu semakin tambah, semakin tambah. Biasanya mau purun mulai ketengene awak nyatanya nyata. Masa seumur hidup ini sampai sholat yang dilakukan peluangan kok gak ngerti hati. Dan suruh mulai kabeh itu kan enggak. Masa seumur ini sampai 50 tahun, 60 tahun kok sampai sholat politik kok sampai buatan atas. Itu jadi melanggar tidak. Perlu dipun pelajari, perlu dipun kaji ada dan yang ngetos. Ngetos artinya bacaan-bacaan yang ini nyempurnaake rukuk kalih nyempurnaake sujud. Ini sesuai dengan melu tengene guru-guru kita. Jadi sabenernya itu wonten sanad fi'lu sholah itu wonten. Cuma nang daerah mriki menawi boten kathah dipun ajaraken. Sanad fi'lu sholah, sanad penggawean gerakan sholat, harakatus sholat itu wonten. Boten namung ajaran-ajaran sholat apa sing biasane buat, tapi detail-detaile sholat niku wonten sanate. Rukuke sepira, sujude sepira, ngadeke sepira, dadane posisi tangane teng dodo napa teng andhape niku sepira niku wonten sanate sedaya. Niku nek kita purun bener-bener nyempurnakake ibadah sholat niku manane kan kok kapan-kapan nek wonten sing purun napa ngajari dipun suwun ngajari sanad filus sanate nglakoni ngene. Wal sanate ingkang sambung tengene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal muhafadzatu ala sunnah wal adab allati haddatha syar'u ila al-amali fi salatika.
termasuk dipun pergi kersa sunah-sunah adate adat-adate sunah-sunahe salat. Salat itu wonten sunah-sunahe wonten adate. Senajan adab kali sunnah itu boten termasuk bagian sing nek umpama dipun tinggal itu saged batelaken salat. Tapi ketika dipun reksa, ketika dipun jadi ngelampahi adab-adab salat dipun reksa. Sehingga nek saged itu salate saged mirip tengene salate Kanjeng Nabi. Wal ihtirazi amma yujibu naqsan fi sholati aw yaqutu fi wujudul kamal. Utawa ngrasa meleh tengene perkara-perkara sing bisa nimbulake kekurangan tengene salat. Salat itu perkawis sing jajane gampang-gampang mawon ya kalau perlu dipun lampahi kanthi. Kita tengene lingkungan sing saya wonten tiyang itu di saat Jumatan terus saya perdamel niku wonten. Saya mati terus saya giling terus saya namoke mawon itu wonten. Jajane ngomong mangke nek pun masuk waktu iqomat salat itu kita tidak harus meninggalkan salat Jumat. Terus saya tetap sakit melambai salat Jumat. Senajan lagi nek emper. Angger bulan katut keresak atau mawon terus madhep mulon jamaah salat Jumat. Selama terus nutupi aurat itu sah-sah mawon. Kaosan nggih mboten napa-napa cara hitung-hitungan daripada ora niku salat nggih kaosan katokan colongan sang iso dengkul wudu terus salat atau senajan mboten ngajak tapi di jero masjid. Itu sah. Cuman kadang-kadang kita ini kebiasaan buat sakit harus najis. Pakaian kerja akhirnya nek pipis mboten dipunten najis mboten cewek mboten apa. Kok umpama niku kok dipun lampahi kanthi kebiasaan. Niku kepenak selama sak waya sakit ngasar lan jebur teng ngene masjid. Bermete padi atau apa garuk ampas wudu langsung salat. Sakit mawon kalian begini itu sakit. Cuman tadi kerja dengan kebiasaan sing kadang-kadang kita itu buatan paham buatan ngertos caranya kerja begini. Khususnya kita niku di antara niku dipun awali kanthi niat sholat niat sholat niku nglapat niat niku hukumipun sunnah. Niat niku tenggene ati mangkene niku wajib. Termasuk rukunipun sholat. Tapi nglapat niat niku hukumipun sunnah. Muni usolli niku lho sadaya sholat niku hukume sunnah. Sunnahe keranten mangke lafat niki niku saged kita damel bantu niat ing jero ati. Niat teng jero ati niku kan kedamel cara Syafi'iyah. Usolli fardhu subhi rakaatain mustaqbil ladzi ilahi. Tapi gambaran niat teng jero ati niku mboten bagi kekaselake utawa abot nek lesane mboten ngucap riyen. Jadi saderenge salat niku usolli fardhu subhi rakaatain mustaqbil ladzi ada amma ta'ala. Niku saderenge takbir. Niku nembe nglafadzake niat sing hukume sunah. Begitu Allahu Akbar masuk lafaz Allah hamzah takbir Allah niku ngrekam niku wae usolli pada sunah ini sampai Allahu Akbar wa selesai billahi ta'ala selesai. Itu niat kata sunah yang nglafadzake niat itu dalam rangka bantu ati supaya bisa niat persis kaya sing dipun karepake niat niku. Nembe selesai niat. Itu di antara trik cara ngawali sakit udur akhirnya itu dengan cara niatnya gitu bener riye dipun jangan dulu.
wal iktirazi fa innaka idza fa'alta dzalika harusat sholatuka fi doa musfata. Kok kita purun kelengkapi amaliyah sholat kita niku mangke sholatipun tenggene yaumul qiyamah badhe medal dalam keadaan putih mencorong. Amal kita rukun sholat niku benjang krana lampahane kita lengkap niku benjang medal tenggene yaumul qiyamah nulungi kita dalam bentuk putih mencorong. Fattaqulu hafizakallah kama hafiztani. Terus sholat itu mangke mengatakan Allah niku kersa awakmu kaya awakmu kersa nek gone aku. Niku sholat. So niku sholat itu jenengan niku nek lengkap iku muni ngene, Allah niku saiki kersa awakmu kaya oleh awakmu kersa aku nek gone dunya. Wa ila farajat sauda'a muslimatan. Nek boten lengkap salate beda salat itu metu dalam keadaan peteng. Rupane butek, rupane ireng. Itu tenggene yaumul qiyamah. Taqulu dayya Allah kama dayya. Bijang tenggene yaumul akhir salat muni ngene. Saiki Allah nyiak-nyiak awakmu kaya kowe nyiak-nyiak aku dek ben nek gone ngalam dunya. Wa qad qala alaihi salatu wassalam mungkin malam bermanfaat. Al-Fatihah. La ilaha illallah Bismillah.